kaya ngene iki jenenge wong urip kudu dinikmati. Apa nek saiki wis arep tahun baru 2023, pokoke iki wis ning pokoke. Semoga apa yang kita impikan segera tercapai. Kudu semangat ta entuk sambat. Ya tapi urip iki sing ruwet, iki beneran duit-duit ora entuk cerewet, ati iki kudu tetep. Ya tapi kahanan urip iki sing ruwet, ora entuk luyu, pokoke kudu tahan 24 jam wah. Ya kaya ngene iki jenenge urip kudu dinikmati lah. Ya kaya ngene iki yo. Diundang cepet yo. Arep tahun baru ya 2023. Wah. Muga-muga ae iki Pak Le dadi wong sukses. Ya kaya ngene iki. Penting intine ya kuwi yo. Ora entuk nyerah, ora entuk ngeluh. Apa eneke kudu dilakoni. Pekerjaan apa wae kudu dijalani. Doake lur. Muga-muga wae aku tahun 2023 iki dadi wong sukses. Nah aku sukses jalan kabeh iki tak cor. Wong aku sinang kono ya tak cor kae. Atimu sing cerang genah sing lagi remuk tak cor. Gen seneng ya atine pokoke. Doake ya lur. Nah, di tahun 2023 iki aku kudu semangat. Pokok men aku ra etuk loyo senajan urip iki kahanane lagi remuk. Wah. Ya kayak iki ya Pak Le, Pak Le jenenge wong urip. Lah sopo wae? Piye wong kuwi? Duh. Lah apa? Pedes wedus, pedes Pak Le wedus. Lah iki ya Pak Le ya. Ya mutu wae sopo wae. Warani wae. Lah, kowe tau lele. Ya kiye Pak Le, yang kiye. Oh, warung go warit, warung warit. Wes, rene. Melu Pak Le, rene jago nang kene. Pokoknya kan beli senyum. Ayo. Iya Pak Le, siap-siap. 86. Gaspol lo kae. Oke. Oke Pak Le, siap. Kowe kuwi lho Le. Muare tok nang panas-panasan. Apa raimu ra wedi wireng Le? Kowe negro Le. Ya kayak kie Pak Le, Pak Le. Jadi wong lanang kie kudu tanggung jawab ya Pak Le. Senajan nyonge kie Pak Le, durung duwe bojo durung rabi Pak Le. Tapi nyonge kie Pak Le, di open-open nang omah biasa wedus-wedus Pak Le, kudu tanggung jawab lah Pak Le. Kudu mbleke pakane Pak Le. Ya kayak kie Pak Le. Jawi kudu semangat ya, kudu ngarit lah ya. Yen wedus nyonge lemu-lemu Pak Le. Gelek ndang meteng lek dadi Pak Le. Oh, ngono to Le. Niat ni wapi kali. Tapi mau kurang siji pelanggat rat nih Le. Lah, nyonge kie Pak Le kok kurang ngetrap kaya sih Pak Le. Nyonge kan wis tanggung jawab nyonge. Wis golek ke apa ya pakan wis ngarit ke. Ngarit ke wedi sin nyonge. Kok kurang ngetrap ke piye sih Pak Le, Pak Le. Jangan-jangan Pak Le ki angel ya. Yo wis nak ngono Le. Muasuk-muasuk. Oh yo Le. Pak Le arep ngomong karo kowe Le. Pak Le mau ngomong apa sih? Karo nyonge. Jadi ngene Le. Pak Lek iki lagi pacek li, Le. Huh? Wandi dite blas. Sedelo ora duwe Le. Pak Lek iki kepengin Le, Pak Lek arep njelek duit kowe Le. Saikhlasmu sak wenehmu Le. Sepenting kowe wae ikhlas, tapi Pak Lek yo njelek Le bakalan sok tak belekke Le. Soale jenenge wong utang iki kudu sanggup belekke Le. Sok nang kono nang akhirat Le ditagih. Pak Lek yo wedi to Le nek ngono kuwi. Iya Pak Lek. Nyonge tapi berenek diet 10.000 kiye Pak Le. Ajin nyonge iki mau tak nggo tuku es Pak Le. Kan ngari biasane kepanasan Pak Le. Nyonge mampir nang warung tuku es kiye, tapi ra apa-apa lah. Tak arep Pak Le arep jilek kiye. Rasane jilek Pak Le tak keilah Pak Le. Nyonge ikhlas Pak Le, ikhlas nyonge. Nang ngei yo ngei. Nak jilek ke jilek kiye iki. Tak jilek tapi tak keke Pak Le lah. Ra apa-apa Pak Le kiye Pak Le. Ra apa-apa ya. Tenan iki Le. 10.000. Yo teman lu Pak Le, Pak Le ya. Maksud nyongi ngapusi ya. Kan ngapusi dosa, masuk neraka. Nyongi ya berdino Pak Le. Maksud nyongi arep apa ya wis rekoso nang alam donya, nang akhirate. Wis arep mlebu rokok Pak Le dibakar nang api neraka ya. Mau dibilang jali Pak Le. Jauhkanlah ya Pak Le sifatnya keji itu ya Pak Le. Oh ya wis Le. Matur nuwun Le, tak tampa ki ya Le. Tak doake. Muga-muga di tahun 2023 rezekimu lancar. Kene ndang ndi? Mbak kowe karo jodohmu sing tulus lan gemati karo kowe Le.
sing sayang lah pokoknya melek aja mandang rupa le mandang gile le tak lek gile ati le nang jero iki le saka prilakune le terutama le aja saka wajahe. Oke Pak Lek, siap 86 gaspol pokoknya. Makasih ya Pak Lek atas doanya. Yo wis le le ikan wis arep tahun baru 2023 le. Apa harapanmu le, apa impianmu le di tahun 2023 ini le? Ini Pak Lek, harapannya nyongi Pak Lek di tahun 2023 ini ya Pak Lek. Nyongi kepingin Pak Lek apa ya, jadi wong sukses, jadi wong sing mapan Pak Lek, ngemoke kerjaan sing penak, jadi wong sing kecukupan Pak Lek. Nyongi Pak Lek ya. Oh ya wis le, masuk-masuk saiki adewe le, happy-happy ya le, nangkene le menyambut tahun baru 2023 dengan senyuman le, pokoknya will senyum ya. Wis sing masalahmu sing masa lalu le, biarlah masa lalu, kita sambut masa depan dengan cemerlang. Oke Pak Lek, siap Pak Lek 86 Pak Lek, gaspol pakai Pak Lek ya, ya kayak gini ya Pak Lek ya. Emang mau ngurep kudu apa Pak Lek, kudu happy Pak Lek, kudu terlalu tersenyum lah Pak Lek, kayak gini ya Pak Lek, mantep lah ya. Masuk yuk, yuk ini mau ngurep kudu terus yuk, ya Bapak mendiang.